Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Ini kan gini dong. Korek. Apa kan rene. Rame-rame hidup kekotse. Ana nek talindri kene. Kadung janji mas aku mongko Niken. Iki nembang ira sepot iki mau, Dik. Jajal. Siji. ayo ngaji Asoe. Tono tenan kok. Arepe asoe. Asone aja ning niken. Aku mek asoe tok. Ngapa? Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Asone. Aku mek asoe tok. Kowe mak kecup ngono. Siji. ayo ngaji Loro. sinau menera bodho Telu. golek ilmu Telu loro siji. Iki tak goleke nggon ki lho. Ayo gandul dateng para yai. Asoe. Duk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki aku. Papat. salat telat 5. perintah agama 6. ati ayem 4, 5, 6. Lembar kuwi terus 7, 8, 9, 10. kok dia nggak cerdas kayak aku Gak cerdas. Kowe gak cerdas kaya niken Aku lho ora tuh. cerdas, aku sih tak pikir mek ini asoe. spontan loh ini spontan loh Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selantem. Mesemno. selentem sing ngendi Selentem Gantem iki ka lho lho. gamelan ka lho. Selentem. aja slenco ing tembung ngono ya Ya, pas sih, gak Gender. tak tekeno sesender Ya bener senden marang pengiran. Ora diwarai kok iso. Saya tak golek nih. Katuk. ketok kemraket mesti matok Lah nek jedor. Jedor. Jedor kan lho. Aja nyeje timbang tredor. Ana gambang Mas, ana bonang. Ana bonang aja seneng klebon barang sing rawenang. Asoe. Golek iso. Pikan wae cerdas ora iso ngono. Ora niken iki sumputan lho, ora. Ora dibisiki sapa-sapa iso iki mung Mas aku. Bocah iki pancen sing petuk agiki lho. Bocah iki asine iki perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. Jale Tuk, ya pancen abahe menika sampun paring mandat ket kala wingi. Sing penting bengi iki abahe ngajak bahagia. ya Ngajak seneng bareng. bagi kebahagiaan. Insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wis karek sampean nyanyi engko bari Om ngono. Coba Nduk manut panjenengan pundutane wis manut mawon kok bar iki kan Abah minggah bebarengan karo awake dhewe. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek Al jingle. Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Pacar berlian. luar biasa Iki nduk, ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti kulino diundang. Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas. apa papa Anu sing bongko apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembang iki kebablasan angel lho, Tuk. Marai helmmu pink lho, mari.
Gak aku Mas aku. Coba ngagem bawa ke? Iya no, iya bawani. Coba. Iki lagune Anoman Obong, Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi. Terus sampean? Kok aku iki sing dadi anu. Soal anune Dasamuka. Lah, kayak Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem nek pas kobong tapi aja kaget ya. Mulai nek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepira di. Nah. Ki tembang lawas banget spesial kundutan saking Bunyai cah bagus. Nggih. Nduk Niken Salindri. Nah, karo didongake nduk Gus R. Heeh. Gus Nika R. ya. Gus R kalian Abah. Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahamu. Abah. Abahamu. Abah Amu. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat. Amin. Sudah? Gus Audin. Menika Gus Oh, Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu. Itu sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nggak lipstik. Lah iki tau gawe celak kirengen malah koyo ndruwo. Enggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakit listrik sudah. Tapi tadi merah, tanggo makan guli aku deledek entek. Asoy. Neno nano, sakmono, cah bagus. Den, Sik jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Genten Mas. Genten. Hing praja ngalengka raja. Ayo. Yaitu Oke. Raja arane. Ayo Mas Klitik ayo. Gawe geger nyolong TV cangkeme ora ganggu wae Sinto. Zaman TV. Anoman kuwi urung enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi. Gawe geger nyolong Siti. Weh nular-nulari kok. Sinto. Ayo gentenan. Anoman. Sampean lho kudune. Ayo. Maju tuh. Anoman cancut Cari aku. tumandang. Cepetan. Iya. Ngalengkowo Bisa. dadi amu. Kobong gede. Nyeluk pemadam kebakaran. Ngaryo. Jroning Nang praja. aku wae. Kobong gede jroning praja njaluk Lah iya, tadi ki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gede ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu. Jroning praja. Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? Kolaborasi dengan Gamelan ya. Inem rolu lulu. Tak tonton nih. iki nek anu Tengok-tengok koyo ndelok dagelan Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean cara lawas ya, Gus.
pinem lulu pinem pinem lulu pat mo dengan plak. Wene engko pas ewae Gus pas ewae nih mungkin karo hadroh nggih ewae niku nggih sik sampean dadi anu to dadi kondektor kae to kondektor nabrak cengelmu apa ngono kae kondektor kondektor komposer ya tatanan nduk ben kompak tut nggih Mas pinem spesial lagi ku ya tatanan lho jomblesan lho tabuhan mah tenguk urung kowe iki mbok getaki mbok mirsani Gus Audi lenggah niki niki lho izin ya Gus lah asoy yo Anuman obong asoy sikat abang iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Plak, dung. Plak. keplak Kuwi guse kok mau gublak-gablak. Mas, ngene tanganmu abuh kowe engko. Plak lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, nenono nyeno ne tak dik tak ngono lho. Duk kowe kokono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, abanono. Nah. Yo. Delok. Tek sini. Sangkoke dudu. Yo, sak karepmu monggo. Ya, Pak. Tak didikak yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange ki lho tabuhan. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Tuk. Kolaborasi lho. Iki tak toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki rumah aduh gitu. Iya-iyan syukur kobong tanganmu ayo. Kobong kowe. Walat kowe kaya. Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing ngatur penyanyi top lho. Plak bisa Plak. Terbangin tabuh ben apik. Jengising di sini. Ya. Siap. Joget ono tuh.
Iki anu ya Mas Klitik, Mas Kluduk karo Nduk Niken. Engko bebarengan karo Abah, Abah ben minggah ning sasana pagelaran. Diiringi hadroh. Hadroh. Pesona santri. Oh iya no, ora pesona santri mosok pesona yoga. Lah mesakne no. Pengrawite engko do wedaan. Nggih, Abah diaturi minggah ning sasana pagelaran. Nyun. Engko penggalih. Niken sik nembang neh rena-rena tembange niken ku enek 75,5 ya anune tembange engko. Heeh. Bagus. Ya, pinarak rumiyin. Klitik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Monggo, Pak, mumpung wektu pas lan prayoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak Bu nggih. Kompak banget. Muga berkah Pak Bu nggih. Amin. Alhamdulillah Kang Gareng, Pak Dandim juga rawuh, Pak. Alhamdulillah. Mugi-mugi berkah nggih. Iki Pak Bupati tasik teng perjalanan. Mugi-mugi berkah. Nggih, amin. Ben ambekan Niken Salindri. Nggih. Saya nyanyi dhewe ben jadi rusui kami kudu nyanyi dhewe semangat kaya biasa ning ngene kene jan ngene iki sungguh jangan Kang pokoke totalitas cara mbahmu ngaji to ngene bener salbu wala alam sampe totalitas Pak Bu totalitas sungguh Nduk ape ben istirahat sampean sungguh langsung rono totalitas mergo krono niken dari Jawa ke Semarang teko, dari Tuban teko, dari Lampung teko. Wah, manapun teko semua krono niken di sini. Berarti niku sungguh-sungguh. Nggo. Menika anu, Pak, wonten permohonan maaf saking UIN, Pak. Menika Pak Ayak. Ya. Menika mboten saged hadir malam hari ini pantau saking Jakarta karena sedang tugas, Pak. Nyuwun ngapunten mboten saged sowan. Saking UIN Bapak Dokter Haji Akya. Iya. Nggih. Profesor Ayah. Nggih. Menika mohon maaf. Tapi niki mantu saking Jakarta, Pak. Iya. Niki niken nggih. Siap, Gus. Jumenengan, Nduk. Jumenengan. 10 lagu medley, Nduk. Nggih. Sampai sungguh. Tembange manut panjenengan kontekan kali kanca-kanca menika juga ada perpundutan dari anu niki SH Trate Nduk, lagune Mekarlah dari keluarga besar SH Trate Ranting Ngantru Rayon Mojo Agung. Terima kasih. Manut panjenengan tembange manut panjenengan. Sabar. Buat Albadrul Laina. Anu Mas Klitik. Ya, Bu. Kanca-kanca tasik semangat mboten niki? Tasik. Semangat ya. Abamu. Gus Saudin. Alaina. Fajar Berlian. Biasa. Nah niki cegah lek tombo ngantuk. Nggih. Sungguh. Sabar. Tembange apa? Nduk. Sabar mawon. Sabar. Nggih. Innallaha ma'a Sabirin. sabirin. Oke. Siap. Ngapunten nggih apa kalau teng mriki nggih. Buat ning Matus Pangestune. kalih Gus Dowi sing agi berbahagia nembe nampa putra kakung. Nggih. Siap. Depan. Wong kudu sabar. Sabar. Nggih, nderek apa? Pripun, Mbah? Ya ganti wong loro nyanyi. Oh, ngaten. Niki kan ben lenggah rumiyin. Penak. Pancen kula wingi kali dalem. Kau nyanyi. Nggih. Kalau bernyanyi harus sungguh-sungguh. Iya. Loh, nyanyi tenan lho, kowe bengi iki ora nglawak lho. Kok Boten. ngantek kowe munggah lucu, tak seneni. Nggih. Karena Abah menghendaki malam hari ini Nggih, nyanyi. kamu nyanyi. Siap. Kudu ngono. Nggih. Nyanyi iki apa to?
Nyanyi menika nya menika. Aja nganti mok walik ben lucu nyinya. Aja enggak boleh. Nya menika saka tembung nyaki nyawiji. Tegese nyawiji sing dawuhke Abah wau hablum minallah hablum minannas. Yo nyawiji karo panembah marang Gusti, yo nyawiji karo bermasyarakat. Nyi menika nyimak dawuhe para yai kudu dilebokne ning ati, dirasakne lan dilakoni. Alhamdulillah. Alhamdulillah niki. Santrine abahe kok iso. Iya no. Awake iki padha ae gandol sarunge Mbah Yai. Sementing sesuk ndang ganti helme aja pink ya. Ora apa-apa. G sebelah pagi. Ya, tembange manut Mas Kriti. Siap, tetap happy, bahagia. Nah, engko bar iki aku tak nyelani sinden-sinden Cakra Budaya. Kowe lan aku wis sumpah ing janji ya mung kowe sing tak tresnani Al-Badru Alaina Abahamu Gus Audin Fajar Berlian. Apik, terima kasih. Pun nderek Abah, pripun Mbah? Masih tetembangan napa? Nggih, Kang Gareng. Nggih. Nggih, muga-muga ingkang sami rawuh mendapatkan berkah. Amin. Dengan kesungguhanmu, dengan kesabaranmu, insya Allah Allah bakal paring barokah. Amin. Oke. Kaya ngene iki kok ora seneng piye to, Duk? Kaya awake dhewe iki sowan pondok tinimbalan karo Abah. Ya seneng ngatur panglipur, ya nampa rejeki, ya nampa berkah. Ya pokok muga-muga ngene iki selalu continue. Jadi awake dhewe sering ketemu lah. Paling mboten dalu niki sangat-sangat membantu kelancaran perekonomian keluarga. Ekonomi apa kuwi? Ekonomi apa kuwi? Baik. Ekonomi apa kuwi? Kelancaran perekonomian rumah tangganipun kluthuk. Lah kaya Abah iki nek kapan kuwi ora tau rene to, Kang Gareng. Anu lho, Bah, kula mikir ekonomi aku. Anu, Bah, pripun, Bah? Derek panjenengan. Hadroh sekali lagi napa sinden? Niken. Hadroh sekali lagi nggih. Oh, sinden. Niken. Niken sik. Engko bar iki engko pokok panutupe lagu Ayo Ngaji. Nggih. Engko sing tak dekne cah telu lek mau loro iki engko telu. Intan, Lita karo Putri engko. Lita kali Litu. Kene nduk Niken jumeneng. Iki rumah saku takon gendong Putri ya wis gedhi Niken. Ya. Wis ngono nduk, jan aku iki jaman biyen tahun 2010 iki. Apa? Enggak 2010 setengah enggak. 2010 nyang apa? Dawe Abah iki wis kondang nyanyi, Mbak. Lho lah ya 2010 nyang apa? Dak sida. 2010 ki nesu ki lho, Bang, nesu lho ndang tuwek ki engko. 2010 ki 16 tahun kepungkur ngono lho. Wo ngono. Ayo tembange untuk Abah napa? Untuk Abah. Lah masalah bebas. Niken. Iya. Kanca-kanca ben semangat ya, apalno ya Abahamu, Gus Audin, terus Al-Badru Alaina, terus kari dhewe Pajar Berlian ya. Abahamu, Gus Audin, Alaina, Pajar Berlian. 4 kuwi ya, Jal. Ayo coba. Ayo. Abahamu los ngoten. Singkile ngono. Abahamu. Gus Audin. Gus apa? Gus Audin. Gus Audin. Alaina. Saya. Fajar Berlian. Luar biasa. Nah, iki jenenge awake dhewe menyatu. Awake dhewe menyatu karo kanca-kanca dan juga Al-Badru Alaina semangat. Kurang satu. Apa? Pesona santri. Pesona santri. Nah, Jang. Selalu di hati. Oh iya. Oke. Selalu di hati. Lah iki nek tangane cekane ra ya ngene iki. Tembangin apa, Nduk? Niken buat sing padha kepareng mungon dalu menika. Sing lagi rame apa, Nduk? Ropang. Ropang? Abah ropang nggih, Bah? Ropang, Bah. Rodo panguripan, Bah. Kok Abah ropan beda? Ropang. Lho apa biar paham. Nyuwun pirsa Abah, Nduk. Abah itu sama Gus Audin karemenanipun menapa? Yang ngebit. Abah biasane kalau pas Los, Abah los. niku napa pas nyetel niken ngoten niku jenengan napa remene lagune niken napa, Bah? Bokong Semok. Oh, kabeh demen.
kabeh demen. Niken ki yo ngono. Sampeyan ki pertanyaan kok Abah nyetel sampeyan. Abah ki ra tau ndelok sampeyan sing didelok mek aku tok ning YouTube itu tadi. Rupamu. Mungkin mosok yo Rupanya jam dinding nek dadak. Abahe mau ngendikan, Mas. Napa? Niken kok ora hot blast, mesti ora energik. Gini. Niki tak sampaikan los rasa mikir ning kene iki pondok. Kenapa ndak masalah nembang bokong sing Niken ki wis mengeluskan diri ya. Aja mau ubu-ubu pineh ya. Betul. Gini, saya bisa sampai nyanyi sembarang bebas, Nduk. Bokong semok ki ndak masalah mergo kuwi karuniane Allah. Awake dhewe salanduring badan, duwe bokong semok mujudke syukur ora apa-apa. ora masalah. Asline ki arep nyanyi bokong semok, bokong jembling, bokong tepos ora masalah. Sing apik gantenen bokong udunen. Dadi ngono. Asline Mas Mila pembelaan to. Sing apik iki bokong semok anugerah saka Gusti Allah. Mila bojone bokong lak trepes to. Ditukokke bokongan ke Hongkong. Lah kok nek gawe kuali. Oh hipen. Ya. mulai ngalih. Lah kok gaene kualik malah kaya beruk. Saku. Berarti bokongnya malah ning kene. Iya. Liyane bokong semok, Duk. Liyane bokong semok. Napa? Iya. Ropang aja, Bos. Ropang. Sigar ya. Ropang lek gak sikep. Sigar. Nah, kuwi sikep apa ropang pilihan? Ropang. Oke, wis koplak mesti ropang. Ele. Ropang Om, ropang. Caca campur sari ya, seragame sesuk digode dhewe. Aku ora tau pedhok koplak kok ketok tuwek to le kowe ning kono. Yo, ropang. Manut iki berarti bimbang. Obahe tasik bimbang. Jamaah. Sampun apa? Sampun nggih. Neh kalau. Kita kasih satu lagu lagu ya. Sak lagu engko saloke nggon wanci ogor-ogor. Nah. Iya, satu lah. Malih napa malih? Sampun ya. Sampun. Kuwi sapa muni sampun nggih mik. Rendra iki to. Rendra iki Sensi dhewe karo aku. Napa tembangnya apa? Waduh. Pisan kas, Nduk. Satu lagi lagu lagi. Mumpung ya. sampean rawuh malam hari ini kaya. Satu lagi lagu lagi. Iya, sigar. Ayo. Sigar nggih? Ropang, sigar. Terus engko loro. Terus tipes akhirnya. Heeh, sigar enggak apa-apa diaturke. Anu Mas Bluduk. Dalam Mas. Jajal ora ketang 3 detik siarno lagune sigar. Nggih. Kula niku ra iso Yo efisien waktu. Nggih. 3 detik. Lucu. Niken. Aku Masa gak. MC 3 detik ya enak ya. Nggih. Sigar ya, Dek ya? Iya. Iya, Dek. Ora apa-apa kowe semu kok. Yo sigar diaturke buat Al Badru Alaina ngantru Tulungagung. Al Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Pacar berlian. Pesona santri. Jok kluthuk. Elek. Ora nek sing muni. Wah, aku nih elek kae apa. Malah yogamu malah jok kluthuk brongos. Yo malah ngono. Nek abahmu lak jos. Yo sigar. Evan. Sigar oleh. Ning ati ya sigar. Ya. Aku lek sama Lamo tak jumpo. Lamo tak jumpo. Sinten sing sambat. Timpi sing pertahanan hatimu moto kali masa lalu.
arak sik, Nduk, Niken. Wah, jan rumah saku tembang apa-apa kok ora enek sing elek sing nembangke Niken iki. Nah. Nggih, Bah. Kok nderek wong nyawer ya. Le kok nderek wong nyawer blas iki piye? Niki bar niki lagune anu nggih, Bah. Ayo ngaji nggih. Niku pancen khusus spesial lagu iki tak gawe untuk Albadrul Laina. Dadi ayo ngaji ben wong telu. Pripun, Bah? Pripun? Kok ora enek wong nyawer. Lah nggih, Klitik iki biasane pelawak serba nyawer lho, Dek iki. Kula dina iki masih gak nyawer, tapi nyawer. Oh, nyawer. Lah lara kabeh malahan ya. Lah ini Kagareng. kecawer sitok. Lek ora nyawer tak sawer dhewe ae. Oke, Bah. Wah, Abah iki saiki sapa to wani nyawer ning kene liyane Abah iki rumah aku. Wis nanggap nyawer ki ora ape ora. Iki Mbah Mudin ya arep nyawer Mbah Mudin. Tapi tahu aku ning Gresik. Disawer malah kepotong kok ya enek ya. Sapa kowe ta? Loh, teng Gresik niku ale niki nderek almarhum Aseno. Heeh. Iki Niken sawer 2000, Mbak Mega 3000. Oke. Wah. Tenan lho, Nduk. Nduk, mikmu mana? Yo. Tembange anu nggih, Pak. Ayo ngaji niku nggih, Pak. Loh, Ya. niki ajeng di Tak sawer sik Kagareng. Sini Nduk. Loh, apa iki langsung. Niken disawer. Alhamdulillah, tepuk tangan. Matur sembah nuwun, Abah. wis ono salimondo kena tuku krim. Oh, Niken iki cah beneh kok rumahnya kok lek pelawak ra diwehi. Sinten mleh, Pak? Mega. Skincare. Mega ndi, Mega? Putri. Put. Nama cita put suwi. Sak dilebokne neh lho iku lah. Abah iki mumpung ilinge pas iki wis eling neh. Loh. Wis ngono. Nah, terima kasih. Ya, makasih. Ya. Sanggo tuku helm. Tuk. Helm kuping tak pilok. Tuk. Anu jedinge banyune entek rono sik. Aja Dek. Apa lek karo aku. Kluthuk iki arep nyawer kok ngarane. Yo, gawekne. Ayo ngaji nggih. Ayo ngaji nggih, Pak. Oke, ayo ngaji engko repe gaenen ping 3, Cah. Ping 3 repe. Double rap sing kene dhewe tok e. Awas. Jiro lu ya. Ayo Putri. Lita, Intan. Ngaji tuh, ben ayo. Harus. Awas.
Iya iya iya. Lepas wong ayu. Pesona santri Selalu di hati. Muhammad. Menika wong bagus. Nggih. Tak nutukne lakon sawetara. Nggih. Mengko disambungkan wanci Nggih. goro-goro. Siap, siap, Pakai Ngalah sesekali berkah bos. bebarengan. Siap. Ayo nduk, suara ngarsane Kanjeng Sinun Prabu Duryudana. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati.